Metu dhewe ya nak ya. Metu dhewe. Ayo pancen biasane metu dhewe kok ya. Ora dikapak-kapane ya metu dhewe. Oh. Tenan. Iya. Heeh, ngono kuwi piye ya? Kaya saradan kok piye ngono ya nak ya. Kok iso koclek ngarani Mbak Yune koclek iki cah iki. Kene. Lek mulai aja dibarengi kok. Kancani aku. Mas ngadeg no nak jumeneng ah kene lho ayo coba kaya apa nggih sampeyan anggere madang karara ketok nemeni netizen iki maune penonton iki 3000 kari 150 ayo Chandra mana alah jenengan iki lho nggih mboten lah lho kuwi temenanan akeh sing sok WA aku wah iki aku kudune takon karo aku babakan budget apa lakon ora Chandra kok mboten nderek aku Chandra sapa Pak Kangko yang duwe Chandra mare ora Bake Chandra Mulya. Dibawani ya nak ya Cahayu. Nggih Pak. Nggih, coba kaya apa. Batik seri angkleng derma jenengane lho Pak dadak diwarai barange padakne sinden ajaran oh mboten ngoten Mbak Diajeng Chandra Mulya kula niki mung pantese ngono lho dadi dalang ben ketok lek ngerti gending utawa ben ora sepi nanu ngoten niku pripun Bu Kesi pripun ayo ngono kuwi garwamu wis pirang dina ora pethuk karo sampean kula pun sedasa dinten. Ngono kuwi rasane nggih piye lho nok. Alah pun biasa. Biasa ya nak ya. Nggih. Yang penting itu saling percaya Pak Yoyo. Loh, ora perkara kuwi. Lah ngono iki anggere kok niati tirakat. Loh, tirakat sing abot dhewe iki nyirik apa sing dadi pekaremane. Kuwi abot. Aku pamane kon tirakat, jajal Pak Cahyo yen kuat tirakat aja ngrokok. Lho, ora iso abot kaya ngono kuwi. Nek lek pancen dasare wong sabar, kowe mang nglakoni sabar enteng ae. Pancen yo bendina mung guyang-guyu ngono lho, Nak. Ngono. Piye, Nak? Nggih. Dugi pundi Pak Yoyo? Dugi Panglur. Ayo. Wani, nggih. Wani gunjang garwane Sang Mahawiku. Lah wong jebul Pak Deparion niku ugi tasih lenggah jenjem jenak wonten ngajengan lho Pak Yoyo. Pak Deparion gareng. Nggih. Lah kuwi sesepuhe kok. Ning Jatipura sesepuh panjenengane kuwi. Lah nggih to. Jane kula nggih kuangan kalih Pak Deparion kok mboten minggah mriki to. Aku ya ora wani arepe Murbawasesa mboten wani wong ya awake dhewe rene iki ibarate dadi dayoh. Oh nggih. Panjenengane sing kagungan dalem.
Mosok dayoh ngongkon sing di omah kan yo ora penak to, Nok. Nggih. Niki wau mboten Jawa to Pak Yoyo. Lah niku nggih amergi wonten sawape Pak Deparion. Alhamdulillah. Lek Pak Deparion mboten ten mriki mengkelak Jawa. Oh, dadi pancen petingane Pak Deparion yen nolak udan ya, Nok. Nggih. Carane gek piye lho, Nok ngono? Anune diunggahno ning gendeng. Anune lho apa? Ora. Napa nika Pak Deparion? Heeh, krokodil. Ayo ngono kuwi diunggahke. Nek wong Jawa apike kaya ngono ya iso kok iso nyisihne udan iki terus kathok diunggahne ning gendeng. Ngono kuwi lho apik. Ayo. Nggenku kuwi aku mbiyen tau ndelok Pak Anom Surata ning lapangan Mojosongo kuwi enek piyayi iki sapu didepne munggah karo dikutuki ngangge menyan. Tak buktekke ampuh tenan apa ora? Lah kocap gremes. Wah, gremes. Wah, ngiyup kabeh. Kok dheke tetep ora ngiyup, tetep ndonga nang kono. Ning bareng deres brius ngiyup dheke ya padha wae. Iya. Apa-apa kalahe karo Gusti Allah ngawut teh ora. Enak. Anang nggih Sinagaraja. Sinagaraja. Itu anu Apa, ya Nak? Pak, keluar dari Metu dhewe ya, Nak ya. metu dhewe. Ayo pancen biasane metu dhewe kok ya. Heeh. Ora dikapak-kapane ya metu dhewe. Oh. Tenan. Iya. Heeh, ngono kuwi piye ya? Kaya saradan kok piye ngono ya, Nak ya. Kok iso koclek ngarani Mbak Yune koclek iki cah iki. Kene, Lek mulai aja dibarengi kok. kancani aku. Sesilih ninaga. Naga gini. Iya, negasi. Kini. Coba kaya apa tembang sing apik wong ayu. Jarawa Purwa Tunggal Besane Bestara Aminiti Sinden Sengganing Pradangga Kleng klang klong kleng. None. Monggo Mbak Diajeng. 1 2 3 4 1 2 3 Jenenge Nyinaka kini garwane sang Resinaga raja wani selingkuh lan loliane kula tampar kurang ajar naga kini asring diparani ngangon lena kula beling nyai terus dililing Sumburayu wit jam 8 nganti meh jam 3 nyuntak nafsu cerite kalbu ratiru Iki mau reve cakepane piye kok apik men to, Nok. Coba wantah wenteh wae. Aja dilagokke. Cumbu piye mau? Cumburayu Heeh. wit jam 8 nganti meh jam 3 Wah, cumbu rayu jam 8 nganti jam 3 lho. Kaya kuat-kuate nglakoni. alah
Lah jenengan jaman nom-noman lak nggih ngoten. Jangkrik padane aku tuwek pisan. Omong ora penak ngono kuwi. Cumburayu wit jam 8 nganti jam 3 bar kuwi terus nyuntak nafsu. Waduh, nafsu. Nafsu. Terus Jeriting kalbu. Heeh. Radirungu. Jeriting kalbu ya apa no? Jeritnya hati, jeritan hati. Lek diungkapne dengan mulut piye kuwi ngono? Diungkapne gawe mulut piye? Ungkapan hati. Heeh. Lah iya pamane ditransfer ke mulut no piye ungkapane? Oh. Pripun to Pak Yaya? Bener pancen ngono kuwi. Pripun to? Hah? Lah kedahe pripun? Lho bener ngono kuwi aku ora nyalahke. Jol to, lah Cacah iki ora ngerti bangsa ngono kuwi. Pripun Bu Kesi? Aja lek kuwi jeriting kalbu bukan sih malah watuk deh. Oh, nyapa to Bu aku. Watuk ora. Ning lek menawi dingge watuk lak mboten ucul to? Wah, diajeng iki. Pira wene lho bocah iki lugune kaya ngono saiki wis pinter. Maksude nek anu ajeng ngunjuk niku lak nggih nyepeng gelas to, Pak. Ning lak watuk ngoten lak gelasnya mboten ucul to? Kok gelas to? Hubungane apa karo gelas iki ora? Lah wong ya cumbur ayu ya butuh ning ngelak kok, Pak. Butuhake ngombe kok ngelak piye to kuwi? Nek cumbur ayu kesuwen apa ora ngelak to, Pak? Haus. Oh iya. Lah lek awakmu 10 dina ora pethokne piye ngelak ora? Mboten lah wong kula M. Tegese piye menuju pentas terus ngono ya M ki. Ah iya. Wah, iki lek ora dididik bahaya iki bocah iki. Ayo wah jan elak iki. Ha wingi awan bar nyindeni apa wis jenenge. Lah wong dalem nyindeni napa? Anu wingi ning ngene Pak Manto ya luar biasa glenggeng diajeng ora. Lho, lah jenenge anak pirsa, Pak? Loh, lah kuwi wilayahku kono kuwi. Tasik Madu to? Nggih. Areaku kono kuwi ngerti tak pantun nok. Wah, sindene sapa? Diajeng. Lah, apik temenanan. Dawet ayu metu. Lah, diajeng meneng ae. Aku yang ngono kuwi. Ayo, bocah anak-anak ya nak. Konangan no ya, aja kaya ndinge malah kotangan ora. Iki kaset kleru iki. Kleru, ngene kudu dibenerke ngono kuwi. Ayo. Astagfirullahaladzim. Iki ra sepira mambengi ngeri. Ayo. Ayo. Konangan seri yang kling derma ulah tembar lilin naga kini ulah deling gulu-guli wajah Mbak, yuk. BRI, yuk. Pur.
anak wedok Diajeng Candra Mulya. Ya gentu iki Umi Hafifah, Nduk. Wah, wis pirang-pirang tenda ra pethuk, Nduk. Ayo. Nah, wis piye? Ayo jumeneng sik. Piye dengkule piye? Pun aman, Pak. Pun aman ya, wis iso ditekuk ya. Sampun pun saged badminton. Ayo, badminton engko kena karma lho engko lek badminton. Lah senengamu nyemes terus lek srabi cemesi genti lho kowe ora malan ngono kowe. Oh. Iya. Syukur. Sing luka ngendi ae to, Nduk? Sing luka hati saya. Mboten sing luka niki lho. Jenengan kula dudahi niki lho. Ndi? Niki terus niki. Masalah. Piye to ceritane piye? Amakmu piye pasan kuwi? Aduh nek diceritakne mungkin cerita diwiwiti. Neng ndi lokasine, TKP-ne neng ndi? ten wingking gerbang UNS. Heeh, awakmu kon ndi wi? Kok Kula- Burjo? Nggih, kula saking mriko. Heeh. Kula saking Berarti arep nugel dalan nyabrang. nggih Oh, nyabrang. heeh. Mboten no, kula sing lewat. Mas niku sing ngajeng nyabrang. Oh, arep nyabrang terus sing nabrak awakmu apa kono? Mriko Oh, ditabrak iya, saking pas. tengah. Pas kuwi. Bener kuwi lek sing lanang sing nabrak iki pas. Ayo. Terus yang dipilih tengah ta kuwi sing nabrak kuwi? Nggih sing Ah, tengah, iya. Pak. Tapi Ora, Nduk. mboten pas sakit. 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 Ha wis. Ora apa-apa, Nduk. Ngono iki malah nggih rambu-rambu men saya ati-ati ngono kuwi. Tujune sampean gur luka-luka ringan kaya ngono kuwi. Mula kuwi diengetke karo kahanan bar kuwi le ngepit le nyepedah sing ati-ati, alon-alon waton kelakon nganggo paugerane bis mepsa. Ngono lho ya. Nggih, Pak. Ngono wis dilikne tenan nekat ora iki. Jane nggih pun alon-alon tapi nggih kersane ngalah kok, Pak. Ya ora ya pancen ya kurang ati-ati kuwi ngono. Ngono dilikne ngono pancen kaya ngono. Pancen awake dhewe iki ya nang kene iki ya rong tau ya, Truk. Ya karo nyambut gawe ya karo rekreasi. Ha ya mubeng ae mau. Ha ya. Mubeng ae, survei ae. Ha ya. Kuwi anu nok apa jenenge kuwi sambung wanci dalu mau dikersakake. Sampeyan sing nembangake. Tapi kula bawa mboten. Yo dikumpliti nembung Tapi kula nyuwun sing bawa Pak Taslim. Oh, sebabe. Kula kangen kali Pak Taslim. Oh iya. Kali swantene Pak Taslim niku lho, Pak. Ya Allah. Anggere kita amung niku wis. Kita amung. Heeh. Bener, yes Mas Taslim iki leganono kuwi. Anakmu wedok sing ngersakake. Ayo, yoga kaya apa. Ya karo kanca-kanca caksi lover gen seneng. Ayo. Apa ngerti? Ayo. Bone sing basa Arab. Kamera on. Nah, ayo. Yo, Mas Taslim bawanono. Sing basa Arab iki ya, basa Arab. Yo, Pak. Emanipun nyayipun akrami suarane neh Pama turung sun suara le gilap ngono kuwi terlalu mloho kuwi kemlahanen kuwi ora ngerti semu ora ayo Mas sun ingkang anggarwa wong hayung rucit wae karo wara-wara rekake Nadyanto cilik-cilikan
Sanggar Madangkara sok Minggu tanggal 10 ki ya memperingati hari wayang. Elahane. Jam pira? Wiwit saka jam 8 isuk nganti menjelang adzan zuhur. Lah ngono kuwi. Tek awan lho ben beda karo kancane liyane lak do bengi. Awake dhewe isuk wae. Terus disambung neh esuk tanggal 29 lek sesuk ki bocah-bocah siswa sing ngenekake lek 29 sing ngenekake ya kuwi mung srawung wong sak kampung hari wayang. Iya ngono kuwi. Wis ngono kuwi. Piye carane wong sak Indonesia kudu pirsa kabeh lamun to 7 November ki hari wayang. November adalah bulan wayang. Bulan. Bulane gilap. Monggo Mas Tasken. Prandene maksa sukar ukur Syukur ayo. Syukur. Iya. Syukur jungkat ayo ngono. Yo. Jebul Nimas uga waduh uga ya nanggapi wingi bar wayang apa jenenge Kiai wingi karo Mbah Kiai didangu. Sing maos kirok sinten Pak Dalang? Niku nggih saking lari pondok. Wah, pondok pundi? Pondokan. Ayo ngono. Transit malah. Ayo. Ayo to sambung rasa nanging wanci dalu tan ana ingkang ngrubeda nyuntak tresno nadyan mung srana piranti. Nah, iki sing tak senengi iki. Apa ya? Gambarmu. Uga ngeglo. Ya, tapi Pak. Kang Mas Papujan
suaramu tetep awet alus kaya ngono nduk Umi. Alus suarane gilat. Ose to manengno. Mrono ae iki ora. Tur karo laras iso pleng karo gamelan Kiai Berkah Slamet iki jan wis nyawiji dadi siji ngono. Iki saya nyawijine lek kowe mulihmu bareng gamelan wah temenanan iki saya apik. Napa nggih ngoten niku, Pak? Wah temenanan. Sareng truk berarti. Oh iya, aku mbiyen iki jaman sik apa iki sik bocah ngene kerep nderekne Mbah Sukron lek wayangan bareng truk ngono kuwi. Wis melu nata wayang, nata anu apa nek kowe gelem melu nata apa jenenge iki gamelan ngono iki walah temenanan. Wis to mesti beda kowe engko. Ha iya. Luwih kesel kowe engko. Malah kesel ora. Ya, Umi. Mendah payah yen sindah urip lan tanika mesti yen matur nuwun anak wedok luar biasa. Muga-muga bar iki jenengan sehat sak teruse ora ana alangan apa-apa. Amin, pangestunipun, Pak. Aku nangis lho nang omah krungu kabar kowe kecelakaan jan. Aduh. Alah napa nggih? Heeh. Lah jenengan lho mboten nyambangi kula. Lho, ambak ra nyambangi tak dongake kok omah iki muga-muga umi ndang sehat, ndang waras, ndang pulih, aja nganti engko enek apa jenenge luka-luka sing akhire mempengaruhi kecantikane Umi Hafifah lho kaya ngono. Nggih, Pak. Matur nuwun nggih, Pak. Tetep kaya ngono kuwi. Kok klangenan kok. Ayo. Yo. Bir karo apa jenenge nang coba kaya apa bocah loro iki bareng dipancing kon rembukan ya idene ya cemerlang-cemerlang pinter-pinter cah loro iki. Masa? Banyak memberikan masukan-masukan terhadap pakliran untuk generasi sekarang. Wah, tenan. Wis ngono kuwi lek gelem diskusi dadine ya apik. Oh, temenanan. Mula kane wis kuwi pokoke men saya kendel dadi lek karo dalange aja wedi. Ha iya, ngono kuwi. Nek ya kudu papan lek wayang dijak gojek, ayo gojek ngono kuwi. Wong sing penting kuwi lho rumuse kaya omong ngono lho, mbuh sak metu-metune lek mau omong lek ya suwi-suwi dadi dhewe. Pamare randang lucu apa piye ndang lagu ngono lho. Ha iya, ngono kuwi. Ya cah loro, ayo coba kaya apa? Wah, jan menik-menik kabeh. Ya, coba. Winong bir kita. Ha iya, ngono kuwi. Jan. Kelok mambeng iki ya sinden 17 iki rumah saku sing mencorong ya wong telu tok. Ha iya. Waduh. Sinten mawon, Pak? Sinten mawon, Pak? Tiga niku sinten? Mbak Birgita, Mbak Winong karo Mbak Lian ora. Ya telu. Kula kita nek kiwane jenengan niku sing kirine jenengan. Oh, ya kabeh ya menyalane sing paling ketok iki tetep sampean bertiga iki temenanan luar biasa. Tur ya kudune yen mambengi Mas Taslim iki dijak kudune. Buktine waya perang kethek ya ora enek sing merih. Ayo. Heeh. Lek dolop wis enek ganti Naji Mas nek kene wis enek gogo kono. Ayo. Ayo. Padha suarane, Pak. Padha wis ana kene lagi dalange. Ucap kacare to. Aya. Wah iki lepas kendali iki ayo. Kan ana jim. Ayo. Nggih. Yo diaturake ninggal katresnan cah loro coba kaya apa. Monggo Cok dipun aturaken Madangkara. Yo. Monggo Ekar Multimedia Daranan Winong. Oke. Bonus tambah diri kita.
Bunga dari Hasta Brata. Kolaborasi kok.